Dengan gedeng-gedeng barat audio juga JP Electric. Pertemuan terakhir bersama Singa Kembang Budoyo. Kuto Ipak Kembar Papat Sasak WAOE. Lagu kowe muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke kowe seksi gonggo bati rasa Gusti tulung tekan saiki kowe ning endi aku ora ngerti kowe ning kono yo mbok karo sapa aku ning kene jaga atimu kanggo kowe kaya ngene ora bakal ambok kowe salah aku omong kalah sing bubrayo ben tambah bubrah yen aku go ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nopo kabeh kenyataan tekan saiki kowe ning endi aku ora ngerti kowe ning kono yo mbok karo sapa aku ning kene jaga ati wong karo kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal tak tinggalke ambok apa wis salah aku omong ngalah sing bubrah yo ben tambah bubrah yen aku go ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nopo kabeh kenyataan Hoi, hei, hei, hei.
bareng Barata Audio CPL Lighting Ardi Randy Channel Tekan saiki kowe ning ngendi aku ora peduli kowe ning kono yo mbok karo sapa aku ning kene jaga ati kanggo liyane yen ngarep larane kaya ngene ora bakal bisa tinggalke ambok kowe salah aku omong ngalah yen hubungan bubrah yo ben bubrah yen seono waktu go ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nopo kabeh kenyataan ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke ambok kowe salah aku omong ngalah yen bubrah yo ben tambah bubrah yen seono waktu go ketemu pisan wae tak sikap awakmu ngomong aku lunga apa kudu